Al-babul khamis asyara bab sing kaping 15 iku fi fadilati sunani dalam mertelake utamane pira-pira sunah. Maksudnya sunah sholat sunah. Ai nawafil sholati tegese pira-pira sunah sholat. Kala ndika sapa ulama wal hikmatu utai hikmah fi masyru'iyatin nawafil ing dalem den syariatakene pira-pira salat sunah iku atakmilu nyempurnaken lil faraidi maring pira-pira salat fardu. In arada lamun anyar teka fiha ing dalem faraid apa naksun kurang atau kekurangan di salat sunah iki disyariatke mergo kanggo nambeli utawa nyempurnake pira-pira salat wajib sing sada kurang, mesti kurang sithik ya kurang khusyuke, kurang sempurna syarat rukune, tapi sing entek ora batalke salate secara fikih. Kurang ganjarane sing jelas. Kala ndika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man sai sabane ku salat soman fil yaumi ing dalem sedina wa lailati lan sungi isnatai asyrata lawan rolas apane rokaat tatawuan krana kesunahan ana mongko jenengake utawa bangun sapa Allah teman kaitan ing omah fil jannati dalem swarga. Bahwa kita yang hadis sapa Imam Ahmad wa Muslim wa Abu Dawud Nasai wa Ibnu Majah an Ummi Habibah saka Ummi Habibah kala biko sapa Ibnu Hajar al-Asqalani fi Bulughul Maram dalam kitab Bulughul Maram wa diturmudi lan iku kitab Imam Tirmidzi nahu utai sepadane hadis wa zadalan nambahi sapa Imam Tirmidzi arba'an ing patang rakaat qabla dhuhri ing dalam sak minggu warok atai lan rong rakaat ba'da ing dalam sausé zuhur warok atai mesti kalau Imam Tirmidzi jelas sisa 12 rakaat iki apa wae ya kuwi patang rakaat sadurunge zuhur rong rakaat zuhur warok atai lan rong rakaat ba'dal maghrib dalam sausé maghrib warok atai lan rong rakaat ba'dal isya dalam sausé isya warok antena rakaat qabla sholatil fajr dalam sadurunge salat subuh. Indah wis tutup apa qala Ibnu Hajar al-Asqalani. Wa qala lan sapa al-Azizi Imam Azizi walam yubayyin lan ora den pertelahaken via riwayat dan riwayat apa al-adat wilane al-madhuri kang wis ditutup. Waqad bayyanahu tetapi ini wis mertilahake utawa nerangake ing adat to ing wilangane sapa An-Nasai Imam Nasai an Ummi Habibah. Faqala temene dikosok Imam Nasai arba rakaatin ing patang rakaat qabla dzuri dalam sadurunge zuhur. Wa rakaatin lan rakaat ba'da ing dalam sausé zuhur. Wa rakaatin lan rakaat qabla al-asr dalam sadurunge asar. Wa rakaatin lan rakaat ba'da maghrib dalam sausé maghrib. Wa rakaatin lan rong rakaat qabla sholatil isya dalam satu ini sholat isya. Jadi memang sing jenengan sholat sunah iki sekarang kan jenengan ora nertentokke ora ngudokke maksudnya. Pokok Kanjeng Nabi le dawuh kok gelem sholat sunat sedina sungi 12 rakaat iki digawe ke umat ning swarga. Lah perkara 12 rakaat dhewe ngendi wae iki banyak perbedaan ing dalam oleh riwayat iki. Ana sing dikake iki kaya sing disebut mau misale patang rakaat sak dulu, rakaat sak dulu, rakaat sak ngasar sak terus. Nek ana sing nyebutke rakaat sak dulu isya. Tapi miturut kau sing kuat nek isya kuwi ya kuwi badhe isya ora sak dulu isya. Tapi ya ana sing ngendikake rong rakaat sadurunge isya ya ana, rong rakaat badhe isya ya ana. Jadi nek jenengan ibadah sunah iki pancen diberi apa istilahnya kebebasan. Yo senajan
Maksudnya kebebasan ora kudu sakarpe dhewe ora. Kebebasan dalam hal memilih. Milih arep sing enteng ya ana, sing abot ya ana, sing sedengan ya ana. Ora ditaker iki. Udah kepala mahar bener. Kepala mahar bener. Ramo, bermali aslinya ramo. Kuwi nek dihubungke karo salat wajib, buat diarani rawatib. Tetapi ya ono yang habis liya kan bisa diubah ya ono nang apa itu nasi apa. Bahwa salat bainal adzan wal iqamah ya salat sunnah antarane adzan iqamah. Nek muni adzan dan iqamah berarti ngono ya salat apa wae. Tapi jundrunge nek misale maghrib ya ora kok juga biar maghrib. Tapi itu niat salat apa? Antarane adzan karo iqamah. Tapi nek sing rawatib dalam berbagai riwayat jan ulama sing nyebutke qobliyah maghrib ya. Mane bagian. Bismillahirrahmanirrahim. Maqala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man utai sabana iku salat sapa man qoblal fajr dalam sadurunge salat subuh rakaat ini kelawan rakaat wa qoblal dhuhri lan sadurunge dhuhur arba'an kelawan 4 rakaat wa badalan sause dhuhur arba'an kelawan 4 rakaat meneh ana ati sing dikake ya bahwa badal dhuhur iya 4 rakaat ora 5 rakaat iya ana keterangan minar rakaat iki bisa berapa wa arba'an lan kelawan 4 rakaat qoblal asri dalam satunya asar takola mlebu sapa man aljanata ing swarga ma'asa bikin tegese barosan wong kang balap kabeh cepet utawa yo rombongan pertama. Ini malah ono keterangan qobliyah asar yo ono sing 4 rakaat. Ini memang keterangan beda-beda nek urusan sunah iki. Kayak batal yo kono, ora yo ono dasare. Maka ketika tindakan atau bangsa ibadah sunnah ini janjane sing penting oleh lakon ora kok le mempersoalkan apa jumlahe atau kadang malah ning tunggu ele-elan prok ning ora dilakoni lagi malah sing ketungkulan biasane ning kono. Ya kaya gamane traweh. Traweh iki ya 10 tahun wong asline pancen ora ana batasan salat ning Ramadan iki ora ana. Kanjeng Nabi ora nggareske utawa ora mesti bahwa salat bengi ning Ramadan kuwi kudu semene rakaat. Bahkan riwayate sing biasane rusak ketimbang dasar wong Muhammadiyah traweh rakaat atau salat ora hadise Dewi Aisyah. Dewi Aisyah ini ngendika Kanjeng Nabi ora tau salat punjul saka 11 rakaat baik ing dalem Ramadan atau di luar Ramadan. Saka hadis kuwi bisa dipahami bahwa 11 rakaat jelas Dewi Aisyah dawuh baik di dalam Ramadan atau di luar Ramadan. Berarti Kanjeng Nabi ini nglakoni 11 rakaat ya di luar Ramadan bareng. Ora ning Ramadan to. Berarti nek ngono kuwi dudu salat tarawih utawa qiyam Ramadan. Tapi apa? Salat witir. Di 11 witir kabeh ora kok. Saiki ana sing ngeplot istilahnya sing membagi nek sing 11 iki sing 4 rakaat, sing 8 tarawih, sing 3 witir. Kuwi ket kapan ana ngono kuwi ket kapan ora jelas. Sampai sekarang ulama pun ora ono sing ngerti. Dari beberapa kitab sing ono sing muktabar awal zaman sahabat ngatakan saiki itu ora ono sing membagi riwayat salat sunnah bengi Ramadan itu biyen jenengane qiyam Ramadan. Lah Dewi Aisyah riwayat ki ngono kuwi mestine Dewi Aisyah ya le mirsani ning kamare Dewi Aisyah. Kan koyone ora mungkin kan Nabi salat metu nang masjid
Terus Dewi Aisyah nunggoni utawa mirsani ngono kan yo. Artinya sing ditindaki Kanjeng Nabi di luar sepengetahuan Dewi Aisyah itu kan mungkin saja. Di ya nek sing sahih nek nenggon hadis Bukhari Muslim dan sebagainya keterangan bab sholat tarawih ya Kanjeng Nabi metu ning masjid sholat bareng karo sahabat lak ning rong wengi. Sing wengi ketelu sholat ini sholat dhewe. Maka terus ono tindakan sholat tarawih 20 rakaat dengan berjamaah itu periode Sayyidina Umar. Maka pancen yo bener nek sholat tarawih 20 iki manut Sayyidina Umar. Tetapi apa ya mungkin Sayyidina Umar gawe sebuah keputusan ijtihad cara ngene. Ya njur ning karepe dhewe nek ora mungkin. Cara logika apa ya wani kira-kira Sayyidina Umar gawe tuntunan dhewe sing tanpa ana arane saka Kanjeng Nabi. Nah mestine Sayyidina Umar sholat ini wis dipikir dawa wis nganggo beberapa moyo ora dhewe. Dia mesti dimusyawarati karo sahabat-sahabat sing yo menangi Kanjeng Nabi kabeh. Dan nyatane yo setuju kabeh. Jadi sing penting nek cara iki nek nglakoni ibadah iki dasare tetepune ilmu. Aja kok ning nafsu. Kadang mau nglakoni ibadah muatan suloi, mesti wis aku nek kon padha wae wis kuman mau kudu. Iki jenenge ora dasarane. Kok titik nah padahal dheweke ya nglakoni fitnah iki ora krasa. Nek umrah golongane dheweke nek sesuatu sing biyen ora dilakoni Kanjeng Nabi iki ora dianggep fitnah, iki ngamal apik. Iki nek sing nglakoni golongane liya dianggep fitnah. Terus nek kon padha ora gelem. Contoh apa? Fitnah. Imam Abdurrahman bin Sudais, imam paling terkenal di Masjidil Haram. Nek poso ini khataman Quran, oleh kunut kuwi kadang 15 menit pun. Maca donga kunut plus donga khataman Quran, donga sahaba 15 menit. Berarti dongane khataman Quran dengan kunute niku. Lah kuwi sesuatu yang ora ana riwayat sing ndek Kanjeng Nabi iki biyen tau nglakoni ngono kuwi ora. Artinya apa? Kuwi nek disebut bid'ah ya bid'ah. Tetapi ketika sing nglakoni sik Abdurrahman bin Sudais. Nah, Abdurrahman bin Sudais ya imam Masjidil Haram, sing imam Masjidil Haram saiki dikuasai wong Wahabi. Kuwi nek ditakoki ning ulama Wahabi katanya. Ya ora dianggep bid'ah. Tawi atau ngono ditakoki karo Syekh bin Bas. Syekh bin Bas iki muftine Arab Saudi sing paling terkenal. Iya nek Abdurrahman bin Sudais maca kunut sing antek suwene 15 menit pada wingi kan Nabi ra tau nindakake. Jawabane bin Bas iki, "Wa amalun hasan." Kok kuwi ngamal sing apik sing bagus. Kok ora dianggep bid'ah. Sementara nek wong liya minggu nambahi muni sayyidina lho dianggep bid'ah. Cara wong Indonesia kon nganggo sayyidina ora gelem tenan wong Nabi. Nganggone apa saiki? Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina tapi Nabi Muhammadin. Umat yang pidato wae. Ora gelem nganggo sayyidina ning nganggo Nabi. Kadang ya. Sebenarnya waton beda wae. Kaya-kaya ning waton beda wae. Dan ngaji ilmu sering ibadah yang ilmu kosong. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil khabari lan iku ismu jeneng hadis. Ra'atul fajr utawi rong rakaat salat fajar, maksudnya salat sadurunge subuh. Iku khairun luwih apik minat dunya ketimbang dunya wa malan barang fiha kang ing dalem dunya. Rawahu nyritake hadis ta kabar
sapa Muslimun Imam Muslim wa fihi lan iku dalam khabar la tad'u utawi lafal la tad'u tambahi meneh ana lafale la tad'u aja tinggal sira kabeh rakaatil fajr rakaate salat subuh wa intarat tukum senajan anyar teko ing sira kabeh apa khairu apa kuwi jarane musuh khairul adui tegese jarane musuh minal kufari sing dobro wong kafir wa ghairu wa ghairi alan saliyane khair bal sallu ma balik salat sira rakaatil fajr wa in kuntum an senajan ana sira kabeh guru kapan kira-kira kang padha numpak au masyatan utawa wong kang padha mlaku bil imai kelawan isyarah ila ruku'i maring ruku'e wa sujudulan utawi sujude iku afadul luwe luwe cendek ini salat nang rakaat atau biasa subuh kuwi ganjarane luwe apik luwe larang tinimbangane dunya sanksi. Mula kanjeng Nabi dawuh wala tad'u aja ngantek kuwi tinggal salat sunat sak subuh rakaat kuwi senajan salat ketekan musuh utawa sebab-sebab liyane sing ngantek marake wong ninggal salat sunat rakaat sak musuh utawa senajan kuwi dalam keadaan yang perjalanan ning numpak kendaraan ya salat karo numpak kendaraan. Sholat ini sunnah kan kena orang madhep kiblat ki ora. Iku sholat nalika mlaku utawa numpak kendaraan. Utawa sholat karo mlaku sikil wae oleh. Sing penting aja nganti ninggal. Terus nek sujud ayo isyarah. Nganggo isyarah nduklo apa piye karo mlaku ngono iki kena. Ruku'e karo sujude mestine beda. Sujude luwe pendek ono. Walau ila ghairil qiblah lan senajan iku ora to senajan iku maring sakjane kiblat. Paribrau mengkoden mengkeluarkan apa tarbuha ninggal rakaatayil fajr. Iki banget ngantek. Aja nganti ninggal ora suwe senajan karo mlaku senajan ora madhep kiblat senajan pisane nganggo isyarah aja nganti ninggal ora. Rawal dari hadis sapa Ahmad wa Abu Dawud an Abi Hurairah. Wa fihi ma lan iku tetep ing dalem rakaatayil fajr rakaat fajar kuwi qaulun utahe ana pengendikan. Ana meneh pendapat sing ngendikake bahwa bi annahuma lan musune rakaatil fajr iku afdhalu utawa witri katimbang salat witir. Alladzi witir ila kanthi cabut apa wujubu wajibe witir diwujubi kelawan wajibe witir. Di rong rakaat kuwi ngantek ana sing ngendikake tapi ya sebuah pendapat saking ulama kuwi luwih apik katimbang salat witir. Sing salat witir kuwi ana keterangan sing cara Kanjeng Nabi kuwi dianggep wajib. Mesti tumrap Kanjeng Nabi ngono. Kanjeng Nabi sing salat atau ninggal lan telu. Kaya-kaya salat iki munggo Kanjeng Nabi wajib. Apa siji duha, loro witir, telu tahajud. Sing mesti kan Nabi minta. Lho. Ning Quran fatahajjat bihi nafilatan lak asariyakuna maqaman. Entake ujar subuh. Apa? Entake. Entake apa? Tahajud. Iya, tahajud Subuh. Tahajud ya harus mandi subuh. Entake. Ini nek menanti imsak ya berarti subuh monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yusar tersunami apa ayam dula yen to ayam sila ayam sila yen to misah sapa wong
bainahuma indal antara rakaatil fajri wa bainal fardhi dalam antara salat fardu subuh bittijain lawan turun miring ala jambiyah taselami wong al-aiman kan di cara sunah sing asli pancen ngono. Kanjeng Nabi kuwi nek bengi kan dituntut dadi telu pemine. Sing awal misale kok bengi tahajud terus sampai naik gitu. Terus bungu sholat ini apa qobla subuh kuwi fajar kuwi rakaat. Baru kuwi tinggu sarean meneh. Maksudnya iki mung tinggu misah antarane sholat sunah fajar karo sholat subuh. Mergo ya padha rakaate ku ndak serupa antarane sunah karo wajib. Kalau ana hadis liya ngendikake bahwa as-sholatul lail masna. Sholat bengi, sholat sunah bengi kuwi rong rakaat. Aja patang rakaat. Sholat apapun, kuwi tahajud, kuwi witir, kuwi apa, tasbih sampai terus. Nek ling lakoni bengi, gawenen rong rakaat. Nek matarakan ndak magani sholat isya mesti kan. Nek awan ora. Tahajud itu kan ora terbatas. Tahajud kuwi ora terbatas. Oke Ora terbatas. Tapi minimal rong rakaat. Minimal. Lagi ngono tinggu misah antara sholat fajar kuwi disunahke turun miring senajan ora ngantek 12 tuh. Pak intandara nek angel namun angel apane ittijah kuwi turun miring kalamin. Engko omong-omongan. Nek ora mesti jamuan, nek ora jamuan apa turu kabeh misale. Ya au tahawala utawa ngalih, au tahawulin utawa pindah ngalih min mahali sing panggonane wong. Au nabi dalika utawa padane mungkon-mungkon. Artine badhe salat fajar rakaat nek iso diselane nganggo gawean apa, kaya ngombe, kaya udut, kaya mlaku lono rene. Terus wajib sunai panjang menunggu itu bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil khabari lan muslimin hadis ana nabi sallallahu alaihi wasallam utawi muslimin kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana ana semuanya nabi wilayah dauran tante tinggal semuanya nabi arba'an ing patang rakaat qabla dzuri dalam satunya salat zuhur. Wa anna lan muslimin kanjeng Nabi kana ana semuanya nabi sallallahu alaihi wasallam nabi qabla asri dalam satunya salat asar arba'a rakaatin kelawan patang rakaat yang silu ingkang misah soalnya binahun naik dalam antaranya al-farmau bitaslimi kelawan salam. Maksudnya patang rakaat tapi digawe rong rakaat salam itu dipisah salam itu berarti dari suci patang rakaat. Warwiyalan dan cerita akan apa nahu temusnya kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sekolah semuanya Nabi rahimah muga-muga melang sapa Allah imro'an ing awawaan sholat kang sholat sapa imro'an arba'an lan patang rakaat qabla asri dalam satu sholat asar wa nyati sapa Ahmad Muhammad wa Abu Dawud wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi. Jadi keterangannya banyak beda-beda. Qabla asri patang rakaat ya kena rong rakaat ya ora. Nah ngono kuwi mestine ya dengan berbagai pertimbangan. Pasti pertimbangan ngene. Salat patang rakaat qabla asar. Kuwi nek pancen wektune isih uga mesti jeneng awal ya iki patang rakaat. Nek pancen wektune wis mendesak ya ora rakaat wae. Kok ngopeni wektu fadilah. Itu orang sampai nang terang. Waktu sholat dibagi beberapa fase, beberapa bagian. Pertama sebenarnya waktu yang paling afdal otomatis 10 ganjaran paling akeh. Kedua sebenarnya waktu jawas sing bilal karoha biasa-biasa wae orang makruh.
terus mburi-mburi ana sing wis jawas bil karoka, terus mburi meneh ana sing wektu jenenge wektu tahrim. Nek ning awal misalnya ije merukut banget lagi baradan misalnya apike yo iso iki patah. Mergo ije nenggon waktu mati. Ya niku dilakoni mawar itu. Yo, apike malah ning omah Mawar. apike iki malah salat sunah ya apike ning omah. Coba kabeh dinteki nang masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Masalah kalau asal masalah. Oh, itu sama Ahmad atau kita dua kali. Lalu kita sebutkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam qabla duri dalam saat ini duhur arbaan kelamat akan kanan. Mengkono ai tekse ono apa sawabu dari ganjaran yang mengkono patang rakaat kuwi iku kaat biro batin padha karo bandiri merdekake kawula min Bani Ismail saking kedar turune Nabi Ismail. Rawanya yang hati sopan tobloni anro julid saking lanang sahabi yang kangkong sahabat ansori yang kangkong sawang ansor. Hadis iki yen jenenge hadis mungkotek iki sing riwayat iki jenenge lali sapa yen ana wong ansor ning kelas sahabat tau ngendikake ngono aku lali jenenge sapa. Ini jelas ono Kotak. tapi bukan berarti hadis mungkotek iya terus dudu hadis, tetap hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala dikusuhan Nabi sallallahu alaihi wasallam utai sahabat sallallahu alaihi wasallam. Salat kabuman rakaataini la rakaat bi ayyi sholatin tegese lan dene salat kanan kanthi ilmu salat fi khala dalam persepen ay fi mahal itu dalam panggonan khalin kang siminal adamiyyin saking anak Adam bi haitsu la yarahu kelawan sekalian ora ningali ing man sapa illallah kejaba ming Allah wal malaikat ay wa man lan wa fi maknahu kang dalam maknane malaikat wa hum utawi maknahu utawa man iku al-jin kutiba to kata ba mongko mesti to nulis sapa Allah cuman baroatan ing bebas kalau barang minan nari saking neraka. Wong kok belum salat rong rakaat ora ana wong ngerti. Coba sing ngerti Gusti Allah karo malaikat lan sebangsane kuwi mesti sebangsane itu termasuk jin. Nek diweruhi jin kuwi ra apa. Ngono kuwi ditulis karo Gusti Allah wong iki bebas kok. Rawahun ta'ati sapa Ibnu Asakir an Jabir sen sahabat Jabir. Wadhalika utawi mengkono kutiba to kata apa iku yang tamil member apa dalik yang Allah taala ing temene Gusti Allah iku bisa yen Allah taala bisa babi dari kala sebab mengkono salat iku yuwafihu nulungi sapa Allah iman nulungi li taubati maring tobat awiyaku to ngapura sapa Allah anu saiman wa yurdiya lan ridhaake sapa Allah kusama awe ing pira-pira mungsuh iman fala tamassu mongko ora nani iman apa annaru geni neraka apa tahu sawe faedah utawa nuduhake dari kae mungkon keterangan kuwi yen Allah taala sapa azizi Imam Azizi lan nafsiri gawe kanjeng Nabi kuwi ngaku maksude wong ki nek gelem salat ijin persepen karo sapa-sapa. Iki sebabne salat kuwi Gusti Allah arep paring pitulung nulungi maring tobat dadi sebabe tobat ditolak. Utawa nek ora ngono ya arep paring ngapura lan uga ngrindakake pira-pira musuhe. Mau tunggu apa tambahane pulang dalil lagi. Mungkin dilalah musuh maksudnya ada masalah sing kuat
Dikon muga-muga sholat sunat sing wong ora weruh. Yang dadi sebab Gusti Allah ngridakake to gawe atine wong sing musuhi dadi ridho. Wa qala niku sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa qala niku sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mamin abdin ora utawi kawula iso kang salat sapa akeh fi baitin ing dalem omah muslimin kabeh. Ruku'in lalu kota minka sempurna wa sujudin lan sujud tamin lan illa wajibat coba tetap atau wajib ayat tabata tetap lalu diangkat apa sanatu suatu difasih kelawan kanugrahan Allah Ta'ala oleh suatu bila hisabin lawan tanpa hisab ayat munakosa tetap tanpa mundes-mundes di dalam hisab mau sholat yang umat petengan senajan peteng dheweke salat mau nganggo rukuk sujud sing sempurna monggo arep diparingi swarga sing tanpa hisab, swarga sing tanpa oleh tuntutan murni. Wa qala niku sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam utai sawu niku salat sunan arba'a rakaat lan 4 rakaat di haitsu la tarahu lawan sekiranya ora ningali iman ai fi maudhi sing dalam bangunan la tarukan ora ningali iman sopano semungso akot bari manusia barat sunan nifati saking munafik salat 4 rakaat salat sunat panggonan salat guru menungso karo dheweke wis ilang sifat munafike maksude nek digandhengi karo hadis sing dhuwur mau wong sholat yang ketengan tetapi senajan ketengan dheweke yo nyempurnake rukuke yo sujude nek perlu wacane yo sing dawa surate menunggu padha karo ngilangke sifat munafik nek diwalik berarti nek wong iki nek salat bareng wong akeh kok salate dawa nek dhewe tidak itu masuk alamate wong munafik ini kan Bismillahirrahmanirrahim. Nifaqul i'tiqadi tegese munafik bangsa keyakinan. Wal kufri lan kufur wal bid'ati lan bid'ah wa dzallati lan sasar. Wa qala lan disebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam intai sahabat sallallahu qabla asri dalam satu surat asar arba'an lan 4 rakaat Haromahu mengpengaramake iman sapa Allah subhanahu nari ngatasi eka kalau sing lebur sapa Allah anu saiman bidal lawan sebab ngono salat dulu bau itu saiman palayu apa monggo raden tatrapi ora den siksa soman binari kan neraka alayas ngatasi mengkono-kono dunub dosa yang kamilun member apa makna ni wero dalika ing saliyane mengkono kapal rawan ing hadis nyerita ing hadis sapa Tabrani Imam Tabrani an Ibnu Umar qala niku sapa Al-Munawi wa fi riwayat lan iku sedang suci riwayat sing liya lam tamasu utawi lafal lam tamasu orang mekenani orang gepok ing man apa anaru wa fi hadzal hadis lan undang miklan hadis nadu arba'in utawi kesunane 4 rakaat qabla asri dalam satu salat asar wa alaihi lan ikut dalam nadbul asy-Syafi'i utawi pendapat Imam Syafi'i termasuk Imam Syafi'i kuwi berpendapat bahwa kesunahane qobliyah asar di 4 rakaat. Jadi apa babagan iki mau mestine pas sholat sunat kuwi cara yen takrib jelas iki ana sing minimalis ana sing akmal sholat sunat rawatib kuwi minimalnya kan kira 10 rakaat. Nah, nek sing sempurna pira 17. Ini jelas, setelah segi ya setelah masih minimalis ini setelah ya 5 atau pasti
Qobliyah dulu 2 rakaat, ba'diyah dulu 2 rakaat, 4. Qobliyah asar 2 rakaat, 6. Ba'diyah maghrib 2 rakaat, 10. Isya. Terus ba'diyah isya 3 rakaat. Itulah apa? 10 ya, 10 itu yang minimalis, yang apa? Yang akmal atau yang sempurna kan itulah. Itulah sebagai syakwi lebih terlalu lebih dari 17. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam utai sabana salat salat ba'dal maghrib dalam sausi salat maghrib rakaat ini lawan qabla ya takallama dalam satu minta omongan soman ai bi syai'in la suci mutlakan banget la au bi syai'in atau lan muslimin umri dunia kata bata menulis atau tuti bata dan tulis apa rakaatani ai apa sira rakaat kuwi sawabul madrese ganjarane rakaat ini fi iliyin ing dalem derajat kanggo utawa ing dalem swarga iliyin. Wa kang sing dikarepe iliyin iku ismun jeneng aran lidiwanil khairi kedue buku catatan kebagusan alladhi yo diwan atau buku catatan mau duwina kang den catet fi dalam alladhi apa kullu masaben-saben barang namalu kang wis nglakoni ing mas sapa sulah putus sapa sulaha usaqalain kira-kira baguse jin lan manungsa iki sing dicatet ning daftaran iliyin iki mung wong saleh wong sing akeh. Lah wong sing gelem salat bar maghrib 2 rakaat sing le salat kuwi ora dileti nganggo omong-omongan. Terutama sing dikene adalah bisyai'in min umuri dunia utawa ya ana sing ngendikake bisyai'in mutlaqon. Sing mutlak ya omongan apa wae. Nek maknane ngono berarti masuk wiridan. Di ana mula wong iki bar salat maghrib, bar salat langsung salat sunat rakaat. Tetapi kuwi ya dipatahkan dalil kuwi dipatahkan dengan dawuh Kanjeng Nabi, wong iki nek bar salat disunahke maca ya subhanallah itu terus sampai dewi dan kabeh kae. Maka nek cara aku ya cenderung sing pendapat kedua. Ai bisyai'in minat dunia, jadi sing dikarepe urung dilet-leti omongan bab dunya. Ora ono hubungane karo salat. Terus bar maghrib kok jagungan atau omongan agak bagian maghrib. Yo nek le sunatan sih sunah, tetapi wis ora masuk ning diwanul iliyin. Wis ora masuk ning catatane wong iliyin. Ya nek sunah sih sunah. Tapi cinta maghrib. Lan lete urung suwe banget. Bismillahirrahmanirrahim. Rawam ing hadis sapa Abdul Razak maqulun bi isnadin lawan sanad sahih kang sahih. Wa fil hadis lan ikut nulis hadis alladhi hadis rawahu an ing alladhi sapa Ibnu Hibban wa tabrani hadis Zubair bin Awan. Ma min sholatin ora utawi saking salat mafrudatin kang den fardhuaken iku illa wa baina yadaya kejaba iku ing dalem antarane ngarepe salat ai amamha tegese ngarepe salat rakaatane utawi ana 2 rakaat. Cara hadis sing diriwayatke Ibnu Hibban lan Tabrani Kanjeng Nabi dawuh ora ana salat fardhu kuwi sing sadurunge ora dikawiti nganggo 2 rakaat. Ya ana keterangan maksude salat sunah qobliyah iki kabeh ana. Nah, miturut hadis iki. Raketan ning 2 rakaat. Wa fil hadzal hadis lan ing dalem hadis nadkur rawatib utawi kesunahane salat rawatib al-qobliyah
ramu. Wa fi hadis lan iku temen hadis lan bil wajib utawi kesunahan wajib al-qabliyah lil faraid. Al-qabliyah utawi salat sunah qabliyah lil faraid kedue pira-pira salat fardu. Maksude nek berdasarkan hadis kuwi maka setiap salat fardu kuwi ana qabliyahe rong rakaat. Wa fil hadis lan iku dalam hadis alladhi hadis rawi kang nyritake hadis sapa Ibnu Nasr an Ibnu Umar man utai sama niku salat soman sita rakaatin kelawan 6 rakaat badal maghribi dalam sabsi salat maghrib qabla ayata kalamen dalam satu ngomongan soman ufiro mengko den ngapura lawu tuman bias bar salat mau apa dunubu khamsina sanatan dosa 50 tahun. Wadhalika utai mengkono salat 6 rakaat iku salatul awwabin diarani salat awwabin. Salat sunah awwabin bar maghrib 6 rakaat. Tapi kuwi ora masuk menggon rawatib. Ming wektune wae pancen bar maghrib sadurunge isya. Diarani salat awwabin 6 rakaat. Faedah iki 50 dosane 50. Wa ihya'u ma utawi murid-murid barang benal maghrib dalam tanah waktu maghrib wali salat isya iku sunnatun sunnah muakkadatun kajen kukuhaken maksudnya gunake waktu bar maghrib tekan isya dienggo ibadah dienggo murid-murid kuwi ora dibuang-buang kuwi banget disunahke. Waktu antarane bar maghrib tekan isya itu adalah waktu sing mustajab, waktu sing kujaba.